Islam kang limo puniki ketindakno mring para sasama aja padha ditinggalke ulkun Islam puniku sahadate kangka siji angka loro salat dene kangka telu dik nita angka telu apa dik nita lha wis nyoba matura nek angka telu apa angka telu apa Ramadan poso. Oh ya karo dibawani no. Oh jenengan napa? Ramadan nindakno poso ya ngono. Ya swara lanang iso jware ya. Wedok barang kok jenengan kok ya. Penak nek lanang. Ora iso. Penak nek wedok. Mboten. Penak wedok Pak nggih? Mboten. Loh, penak. Ya Ramadan nindakno poso. Ramadan nindakno poso. Suaramu becek tenan eta. Wingi-wingi ngopo ketemu rebo kok lagi iki kowe. Oh,
Citra Laras.